Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma salli wa sallim mubarik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Rabbi israhli sadri wa yasirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadrotal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh ini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka 1000 hari almarhum Insinyur Haji Sugeng Priyono alias Muhammad Yusuf, Ampel Gading, Kecamatan Ampel Gading, Malang lantai 17. Bapak Ibu warga masyarakat Malang rahimakumullah. Beli bawang di pasar Minggu, minum es buah dicampur susu. Hai orang Malang, apa kabarmu? Gus Miftah mengucapkan I love you. Saya tadi sore buka puasa di tengah perut dalam keadaan kenyang, berjalanlah menuju Ampel Legi, Ampel Gading. Saya tanya sama asisten, perjalanan berapa jam? Sekitar 1 jam, bah. Ternyata perjalanannya 1,5 jam. Di mana-mana memang jalan itu beloknya hanya 2 kali, ke kanan dan ke kiri. Tapi ternyata perjalanan ke Ampel Gading luar biasa sekali. Saya duduk di kiri terlempar ke kanan. Saya duduk di kanan terlempar ke kiri. Perut saya kenyang, kepala saya pusing. Mosok gondrong kok mabuk. Muntah ya ora pantes. Tapi alhamdulillah saya syukuri, begitu sampai lokasi saya bahagia. Kenapa? Karena di sini nampak wajah-wajah yang bahagia. Kenapa wajahnya bahagia? Karena yang ditunggu akhirnya datang juga. Alhamdulillah. Ibu bapak yang saya muliakan, kita bersyukur dan beruntung menjadi umat yang dikatakan kuntum khairu ummah, umat terbaik, ditakdir menjadi umatnya Kanjeng Nabi. Kita bukan saudara, apalagi anak, apalagi family. Dan sejarah mencatat di mana semua anak laki-laki Kanjeng Nabi meninggal dunia. Sayyid Abdullah, Sayyid Qasim, Sayyid Ibrahim, semua anak laki-laki Nabi kembali kepada Allah. Dan sebentar lagi yang kembali kepada Allah adalah yang membawa kopi. Kembali ke belakang maksudnya. Makasih ya Pak. Tak pikir cah nom bono ra ini tuwa biang. Di mana kita beruntungnya Bapak Ibu?
Kita lahir 1400 tahun lebih setelah Nabi. Tapi ternyata hidayah itu datang juga kepada kita. Sementara mohon maaf, banyak orang yang berada di sekitar Nabi saja, tidak Allah beri hidayah Islam, tidak diberikan hidayah iman. Tentunya nama-nama populer seperti Abu Lahab, bahkan paman Nabi yang lain. Ketika pamannya yang selalu membela Kanjeng Nabi meninggal dunia, Kanjeng Nabi bersedih. Allah pun mengatakan kepada Nabi, innaka lang tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Wahai engkau Muhammad kekasihku, engkau tidak bisa memberikan hidayah kepada siapapun yang kamu cintai. Kenapa? Karena hidayah itu urusannya Allah. Ibu bapak, sudah lebih dari 300 orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah. Dari nama-nama beken sampai orang luar negeri, itu banyak yang masuk Islam melalui saya. Nama beken seperti Deddy Corbuzier, nama beken seperti seorang DJ dari Thailand, DJ Katy Butterfly. Itu kalau tampil di klub malam, mohon maaf, dulu ketika tampil nge-DJ itu hanya pakai sempak dan pakai kotang saja. Ketemu saya pertama kali sama, pakai kontak, pakai sempak dan kotang saja. Untungnya waktu itu saya pakai kacamata hitam, sehingga mata saya mendelik tidak kelihatan. Nama-nama beken yang kemudian kembali kepada Islam seperti Nania Yusuf Idol, Indonesia Idol seangkatan dengan Judika, anak Kediri. 2011 murtad, ketemu saya 2021, sebulan balik masuk Islam. Demikian juga dengan banyak orang luar negeri yang masuk Islam melalui saya. Saya bilang, itu bukan karena saya mampu atau karena saya kuat, tetapi karena Allah berkenan memberikan hidayah kepada mereka. Contoh umpamanya, seminggu setelah saya ceramah di gereja Jakarta, yang waktu itu sangat viral, di Jakarta Utara, ada satu keluarga dari Belanda masuk Islam. Yo, lono drone ndur yo aja ndangak ngene, malah elek cangkemmu. Dadi lono drone ngene kok kowe mlongo, ah malah ketok elek. Tapi lek kowe ketok santui no malah api, malah ndelongo. Drone tiba kena cangkemmu. Biasa aja, dimanis-maniske karo ngene ta rae. Ketika banyak orang ini kemudian masuk Islam, apakah saya hebat? Tidak. Tapi karena semata-mata mereka mendapatkan hidayah dari Allah. Nah, beruntung lagi apa? Kita ditakdir jadi orang Islam di negara Indonesia. Ada pertanyaan begini Pak sama saya. Gus, apa? Kenapa anak Nabi itu yang laki-laki semuanya meninggal dunia? Sayyid Abdullah, Sayyid Qasim, Sayyid Ibrahim. Anak Nabi yang laki-laki semuanya meninggal. Jawabannya sederhana. Kalau Nabi itu punya anak laki-laki, itu biasanya berpotensi menjadi Nabi. Padahal, la nabiyya ba'di, tidak ada Nabi setelah Nabi Muhammad. Kalau anaknya Nabi Muhammad menjadi hidup, yang laki-laki itu berpotensi menjadi nabi. Makanya coba Anda lihat, Nabi Ibrahim punya anak Ismail, punya anak Ishak. Ismail jadi nabi, Ishak menjadi nabi. Ishak punya anak Ayub, Ayub menjadi nabi. Ayub punya anak Yusuf, Yusuf menjadi nabi. Nabi Zakaria punya anak laki-laki namanya Yahya, Yahya menjadi nabi. Nabi Dawud punya anak namanya Sulaiman, Sulaiman menjadi nabi.
Kenapa anaknya Nabi Muhammad yang laki-laki masih umur 2 tahun meninggal dunia? Karena khawatir kalau terus hidup menjadi nabi. Padahal tidak ada nabi setelah nabi. Lah kita itu ya enggak kenal dengan nabi, Bapak Ibu. Perjalanan Jakarta Mekah itu ke Jakarta ke Jeddah itu 9 jam naik pesawat. Tetapi mendapatkan hidayah Islam, termasuk orang Ampel Gading ini. Alhamdulillah. Ini kalau naik pesawat sini ke Jakarta, Jakarta ke Jeddah, ini mungkin 12-13 jam. Apalagi daerah Ampel Gading sing dure, ya Allah. Mau medasku. Sangelang-elang aku. Begitu saya tadi naik, enggak sampai-sampai langsung saya teriak, empuk jeru. Kiu-kiu. Langsung malaikatin jawab, cuaks. Tapi ternyata ada hidayah. Ini menunjukkan apa? Allah sayang sama kita. Enggak semua orang, Bapak Ibu, mendapatkan nikmat ini. Maka saya bilang, takdir terbaik itu adalah ketika kita menjadi seorang muslim, muslimah. Delalah ning Indonesia dadi muslim coro ahlus sunnah wal jamaah. Itu takdir terbaik, Pak. Sing pengajian gelem gloso saanane ngoten iki lak namung tiyang NU, Bu. Bahkan di situ saya lihat banyak yang enggak pakai tiker, enggak pakai kloso. Lungguh saanane. Sing ngerang nganggo tiker, nganggo kloso, mulih pengajian tak dongake muga-muga little body. Napa niku silite gatel kleben wedi. Bila kula seneng lak ndelok cara pengajiane wong NU niku kula seneng. Wis ombo anane tapi ternyata menyenangkan. Nah, tradisi-tradisi ahlus sunnah itu berkembang. Itu di Indonesia, Pak. Makanya saya paling gak suka kalau ada orang mengatakan begini. Gak penting NO-NO-an, sing penting ahlus sunnah. Ini jebakan Batman. Kui droning kok diputerke pas selawatan wae piye, daripada tak giyebuk tiba loh. Mudunan disek cok. Suarane lho ora. Pamer-pamer duwe-duwe drone. Engko pas selawatan mau unggahke meneh. Kan aku terganggu. Kalau ada orang mengatakan enggak penting NO-NO-an yang penting ahlus sunnah. Ini jebakan Batman. Ibu bapak, sebelum munculnya Syekh As-Sa'ud dengan Syekh Abdul Wahab di Arab Saudi. Arab Saudi itu dulu juga ada, Nduk, peringatan 1000 hari bapaknya meninggal itu juga ada. Tahlilan ada, manakiban ada, maulitan ada. Tetapi semenjak perjanjian dan konsensus antara Syekh As-Sa'ud dengan Syekh Abdul Wahab, As-Sa'ud menjadi pemimpin rajanya, makanya namanya Saudi Arabia. Kemudian Syekh Abdul Wahab memegang kendali agamanya, makanya namanya Wahabi. Amalan-amalan ahlus sunnah wal jamaah di Arab Saudi semuanya hilang. Sedikit yang masih mau tahlilan, masih mau manakipan, solawatan, tibaan, dan lain sebagainya. Pertanyaannya kenapa? Karena saat itu enggak ada organisasi yang menjaga keberlangsungan ahlus sunnah. Prono sing jagani, Pak. Kenapa Indonesia masih bertahan sampai kita hari ini? Karena amaliah-amaliah ahlus sunnah ada organisasi yang menjaganya, yaitu Nahdlatul Ulama. Jadi onone Nahdlatul Ulama niku, Bu, jagani dan memastikan bahwa orang meninggal seperti Pak Muhammad Yusuf ini
masih dijamin keberlangsungan anak cucunya membacakan doa untuk beliau. Lak seso awake dhewe niki mati, awake dhewe tasik gadah harapan anak putune ndongake awake dhewe karena masih ada organisasi yang menjaganya, yaitu Nahdlatul Ulama. Lah NU wis ilang, Pak. Sesuk awake dhewe mati ora bakal ana sing ndongake. Ini harus kita jaga. Kenapa? Perubahan zaman itu semakin cepat, Bapak Ibu. Contoh nggih, kula aturi. Apa bedane wong biyen karo wong sakniki? Bedane siji. Orang dulu itu punya slogan, mangan ramangan sing penting kumpul. Sekarang sudah beda, kumpul ra kumpul sing penting mangan. Dadi bedane napa? Lak wong biyen mangan ramangan sing penting kumpul itu lebih mengutamakan kekerabatan dan kumpulnya. Wong sakniki kuwale, kumpul ra kumpul sing penting mangan, soale wong sakniki sing luwih dipentingke makanan dan badokannya. Nggih napa mboten, Bu? Mila wong biyen karo wong sakniki beda. Lah wong biyen niku akeh sing lara mergo kurang mangan, wong sakniki akeh sing lara mergo kakean mangan. Mila ibu-ibu sing lungguh ning ngarepi lemu-lemune ya Allah. Apa meneh sing jilbabe ijo ya Allah. Sing nganti lungguhe salah kaprah ngomongne. Mergo gegeden weteng. Orang dulu itu mengutamakan kekerabatan, Pak. Buktine napa, Pak, Bu? Wong sing di omah latare ombo-ombo niku wong biyen apa wong sakniki? Wong biyen. Wong biyen niku lak gawe omah latare ombo-ombo. Begitu latare ombo duwe anak papat, anak gawe omah nggih namung teng tanggane wong tuane. Akhire perkarangane ombo ngarepe kanan kayak anake nomor siji. Sampingi meneh anake nomor loro. Dadi nyuwun saya usah petarangan dadi siji. Mungkin secara ekonomi mereka kurang, Pak. Mergo mengumpul ning omah. Tetapi mereka ayem. Wis anane telo ya dipangan telone bareng-bareng. Niku wong biyen. Sekarang polanya berubah. Ora penting kumpul, kowe manggon nang ndi wae terserah, sing penting iso mangan. Soalnya wong sak niki lho mentingke mangan, Pak. Mila lak kadang-kadang diundang tanggane selamatan no takoke ora kok sing teko sapa wae kira-kira panganane apa. Niku sing kula critakake tiyang Yogya lho nggih. Lak ampil gading insyaallah. Luweh parah. Sing biasa lak pengajian nekoke panganan niku biasane wong wedok sing jilbabe coklat. Sing jilbabe putih insyaallah. Padha wae. Tapi nggih nyuwun sewu, sadurunge kula lanjutke mbahas manakib wong mati niki, tahlil sak piturute. Islam itu memang tidak jauh dari makanan, Pak. Acarane wong Islam ki rada-rada saka panganan. Maka bahasa yang paling beken ketika berbicara tasakuran, mbuh tasakuran apa mawon niku namanya walimah. Teng mriki enten walimah napa mboten? Idza da'a ahadukum walimah falyatiha. Lah awakmu diundang walimah teko. Jenengan pirsa, walimah niku artine napa? Walimah niku undangan mangan enak. Dadi lak jenengan diundang walimah kuwi berarti diundang kon mangan enak. Lak kon ngrungokke ceramah mulih ora mangan berarti jenengan dipreng karo panitia. Mila lak gawe acara wong Jawa niku mesti acarane ana loro, siji acara inti, nomor loro acara untu.
Soale wong Jawa Timur niku duwe slogan ngamal yen ora ngemil ngomel. Kok pengajian rono suguhane tanggone lak muni-muni seminggu ra mari-mari. Lah walimah niku ternyata Pak termasuk suguhan peringatan kematian kuwi ya ana dalile. Dadi umpama ahli warise Pak Muhammad Yusuf nyuguh awake dhewe dalam rangka memperingati hari kematiannya, kuwi ya ana dalile. Kira-kira niki pun disuguh kabeh napa dereng? Napa? Ya kabeh rata. Ora mungkin. Ibu-ibu iki lak mangkat ngarep dhewe iki ora kok pengen delok aku cetha iki ora. Mergo lak ning ngarep biasane entuk suguhan. Apa meneh wong wedok, mila lak pengajian titeni mawon sing gawa tas, sing biasa gawa tas niku wong lanang napa wong wedok? Wong wedok. Niku lak tujuane mung siji jajane itu rasel. Mila tulung banser sandal kula dijogo nggih. Khawatir mlebu tase mbok-mbok. Lah tase gede-gede ini ya Allah. Gayane tase macan. Lah. Sok-sokan. Iki paling sing pake ya macan iki. Lah walimah niku macam-macam. Ada walimah yang disebabkan makan-makan saat pesta pernikahan. Namanya walimatul ursh. Ada walimah yang disebabkan karena akikoh. Namanya walimatul hares. Ada walimah yang diakibatkan karena sunat atau khitan. Namanya walimatul sok tahu. Walimatul ikhdar. Banter salah. Ibu-ibu kagungan putra sing durung disunatke kula aturi menawi pengen nyunatke anak teng Kabupaten Jepara. Niku mesti hasilnya wapik ukir-ukiran. Lah kula biyen sunate ning Lampung, bentuke kaya belalai gajah. Tapi lak gajah nika nyuwun sewu senajan to awake gedhe lak kawin ra tau ketok. Soale gajah isin awake gedhe manuke cilik. Mila kok ana wong lanang wetenge gedhe bisa dipastikan manuke cilik. Ora percaya ayo sepil. Walimatul ikhdar. Kok ana tiyang ampel gading duwe omah. Tonggone diaturi rawuh syukuran mangan-mangan niku namine walimatul waqirah. Muga-muga sira di omah ndang di omah kabeh. Apa meneh anak mantu, mulyane anak mantu kuwi lak di omah le. Kowe melu marang mertuamu, ya Allah. Wis aku tau ngrasake. Mumet ndasku. Kan kula mbiyen kelase mau 5, madhep mantep mangan melu mara tuwa. Bahkan akhirnya M10, madhep mantep mangan melu mara tuwa muring-muring menantu meneng mawon. Ora ragat ra kena sambat. Akhirnya M15. Madhep mantep mangan melu mara tuwa muring-muring menantu meneng mawon, mara tuwa mati menantu melu marisi. Bapak mertua ku jawab cuman 1 M. Napa Pak? Matamu. Nama perumahannya PMI, Perumahan Mertua Indah. Padahal mertua kula zaman sakmono rumahe RS. Rumah sangat sederhana sekali sehingga selonjor saja susah. Mila calanang tak dongake muga-muga ndang di omah. Lha kula niki duwe cita-cita. Lah iso niku anak lak duwe dhuwit dimulyakke nganggo omah. Tegese napa? Sesuk wancine anake berjuang kuwi wis ra kepikiran omah. Tapi yo ra kudu. Engko lak kadang-kadang awake dhewe wong tuwa niku lucu meh mati malah mikire sing urip. Anakku papat, kok urung sukses kabeh. Kuwi kualik.
Kudune niku sing meh mati ora usah mikir sing urip mikiri sing mati. Ngoten. Walimatul waqirah. Ana walimah karena menyambut kedatangan musafir. Ana musafir teko disuguh niku namine walimatun naqim. Ana walimah karena memberi makan saat musibah. Ana lho, umpamane ana musibah. Kok disuguh mangan awake dhewe nyuguh niku namine walimatul wadimah. Ana walimah yang disebabkan karena resep karena akad. Barakat qabil tu nikahaha sadurunge walimah niku mangan niku namine walimatul imlak. Ana meneh walimah yang disebabkan karena traktir. Jenengan kok traktir kula napa kula traktir jenengan niku namine walimatul makdubah. Nabi Ibrahim niku diangkat dadi kekasih Gusti Allah merga seneng traktir. Padha karo wong ampel gading seneng ditraktir. Padahal bola-bali ana dawuh tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Ibu-ibu ampel gading seneng ning dhuwur napa teng ngisor? Malah ngisor dhuwur. Nah, ibu bapak, kenapa kemudian ada desain seperti ini? Ana wong mati sewu dinone diperingati. Lah wong NU itu kan nggih nyuwun sewu to. Enggak pernah jauh dari makanan, Pak. Niku wong NU. Dan ternyata sedekah pangan ki ya utama banget ngoten. Ana dalil unine ngeten. Al jannatu mustaqun li arba'in. Surga itu merindukan 4 macam golongan. Pinten, Bu? 4. Tolong lihat jari saya, jangan lihat cincin saya. Malah ngomong pamer. Copot wae. Sinno. Apa? Muga-muga keri tak nggo meneh. Mosok pengajian yang ngampel gading malah kelangan berlian aku. Kok anggure kisut-kisut ya. Aku ndelok anggure iki kok kelingan lato-latone sing nggawa kopi. Sapa jenenge? Oh, Saleh. Saleh. Lato-latomu kisut, Saleh. Ya Allah kopi ini sewangit. Saya kalau minum kopi, Pak, itu pasti bilang ah. Karena di dunia ini yang bisa membuat saya ah cuma dua. Satu kopi, dua istri. Iya. Jirine Pak Kiai setunggal malih Gus napa tiga janda. Iya. Kula niku lak ngombe kopi mesti panas. Ladem kula pun mboten saged ngombe. Kok diwenehi kopi ana gulane. Niku biasanya tidak pernah saya aduk karena saya kalau minum kopi enggak pernah pakai gula. Tapi kalau ibu-ibu minum teh hari ini kok ada gulanya, saya sarankan jangan diaduk supaya manisnya di akhir. Kenapa? Karena kalau manisnya di depan sudah biasa kayak cangkeme caleg. Iya. Fakta-fakta. Positif, positif. Enggak bahaya tah. Wah, cah kendel loh. Sing bahaya ki awakmu urung duwe bojo malam Jumat bikin status malam sunah Rasul. Iya. Kuwi bahaya goblok. Sunah Rasul kok karo sabun ya apa? Bahaya. Enggak bahaya tah, bahaya ki awakmu bujang dolane ning Kalisari. Wis tutup ya Kalisari ya. Ibu, ini ada anggur, ada apel. Ibu-ibu kalau mau saya kasih pilih apel apa anggur? Anggur. Itulah salahnya cewek.
Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek lebih suka diapelin, gak suka dianggurin. Iya. Kiyo-kiyo. Mbok jeru. Cangkeme ngopo ya kayak gini? Nah ibu bapak, surga itu merindukan empat macam golongan. Golak balik itu panganan, delok mawon wis. Mila lah keluarga ahli waris tak kandani ya nduk. Lah gawe acara iki aja nganti ahli waris tuan rumah disepeleke gara-gara panganan. Panganan kuwi masalah sepele, tapi aja nganti disepeleke gara-gara panganan. Lah kula gawe acara kali bojo kula teng pondok niku, bojo kula mesti tak celuk. Beb. Oh, aku romantis kok. Bojoku yang jawab, iya say. Bukan sayang sih, syaitonir rajim. Wonten dawu, kowe lak gawe acara aja nganti pangananmu kurang. Ngisin-ngisini. Dina enak iki. Nggih, siap. Oke, okay. Gue pengin tak keloni ya. Oke. Okay. Niku nyuwun sewu. Siapa yang dirindukan oleh surga? Deloken, lak keri ini panganan. Nomor siji, talil Quran. Orang yang senantiasa membaca Quran. Wahafidil lisan, orang yang menjaga lisan. Ibu-ibu, dak matur karo bojone ngendikan boso. Lisane dijogo ngomong kasar karo bojone. Itu termasuk orang yang dirindukan oleh surga. Ibu menawi teng dalam kali bojone boso napa mboten? Jane wong lanangi pengen mboten bojone boso, pengen. Neng sing wedok ora gelem boso. Ketok jenengan ora sopan. Kok jangan kan karo bojo karo kiai wae ra sopan, buktine lungguh ngarep dhewe tungkae slonjor. Ya Allah. Orang rumangsane tungkae mlethek-mlethek to yo. Sing kuwi langsung ditekuk set. Sing iki bingung asam murad kok ya. Jenengan asam murad. Kula tambani purun mboten. Makin kondur padus gula batu. Gulone diweneke aseme, watune nggih nutuki urate. Insyaallah langsung remuk cur. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, niku nyuwun sewu, termasuk bagian jaga lisan niku. Kula niku lak ning panggung gualak kasar, lak karo bojo karo anak kula niku basa. Kula niku chatting karo bojo kula mohon basa. Kula weanan ngoten iki basa kali bojo. Lho tenan kae niki wau kula wawane. Ayo basa bojo kula ngoten iki. Sore ngoten iki wis ngirimi jam 09.00 ngoten iki ngirimi. Berapa kali dia membaca selawat? Tak dudoke jenengan betapa romantisnya saya sama istri saya. Ngono karo bojone galak. Kowe. Kowe wis mangan durung, Pak? Ampun. Wis ngene wae. Men kula mriki sowan ana ngoten iki nyuwun sewu Kiai. Bojo kula wis kirimi iki lho. Maca selawat mun ben pinten iki? 20.150. Siji padahal baru jam 09.00. Niki sebelum matane merem selawatan tok. Niku bojoku lho. Wong tak keloni bojoku selawatan. Ayo Bun kelon sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Enak Bun. Heeh. Mati niki apa? Assalamualaikum Abah neng Meka ngersake teng Jogja bae angsal napa mboten, Bah? Boso, Pak. Tak jawab nggih, Bunda. Le. Rono critane kula ngomong kasar karo bojo. Kula niku body preman, hati beriman. Body atletis, hati teletabis.
Body atletis, hati Teletubbies. Body Rambo, hati Romeo. Iya. Ngono nduk. Wah, mbake kawatan gigi. Iya. Wong lanang nganggo kawat gigi, wong wedok nganggo kawat gigi insyaallah setia. Kenapa? Gigi saja dijaga, apalagi manukmu. Tapi kalau istri saya larang keras pakai kawat gigi. Kenapa? Bahaya. Lah bojoku nganggo kawat gigi tak cipok nyantol cangkemku. Pantes ning pondokku kawat jemuran ilang terus. Ternyata dicolong mbak. Biasane wong ki lak nganggo kawat gigi niki ngrumangsani cangkeme mrongos. Padahal ana dawuh mrongosong berbunyi nyaring. Ingat santai wae nduk, mrongos itu adalah mingkem yang tertunda. Kula niku basa, Pak. Soalnya kula ngajari bojoku lho niku. Mila bodho niku bojoku langsung kemas setengah jam ra mandek-mandek. Abah kaulo ngaturakan juga ngeriati mbok menawi kaulo gadah kelepatan sak lima sangking ucapan sak langkah sangking tindak tanduk kaulo banyu sak cawuk lemah sak caruk godong sak suwek kayu sak coklek kaulo nyuwun agung isih samudra pangaksami abah. Ini wong lanang jawabannya sederhana, ya podo-podo. Wahabi di lisan. Ngene wae, ibu-ibu ben iso jaga lisane ngomong sing apik karo kakunge, kabeh tak ajak ndonga, rampung ndonga kondur mesti iso basa karo kakunge. Kersa napa mboten? Sing jawab kersa kuwi goblok. Kudune jawabane purun. Kersa iki dienggo wong liya. Lah awake dhewe kula purun jenengan kersa. Padha karo ngeten, kula bidal jenengan tindak. Kulo mantuk jenengan kundur, kulo matur jenengan ngendikan. Ilo bahayane wong Jawa iki kelangan jawane ngoten iki. Monggo Bapak kulo aturi matur goblok kuwi salah. Monggo Bapak kulo aturi paring dawuh atau ngendikan. Mila tingkatane beda le, padha-padha kola. Qala Allahu taala, Allah berfirman. Qala Rasulullah, Nabi bersabda. Qala kiai, para kiai dawuh. Kola banser, banser ngomong. Kola preman, nyelko beda nih lo. Akala Pak Kiai dahar. Akala Pak Lurah, Pak Polisi nedi. Akala banser mangan. Akala tukang son badok beda. Lo Jawa ki keren nih. Mangan ki bahasa Indonesia hanya satu ya cuman makan. Bahasa Jawa ini 10 mawon wonten. Dahar, nedi, mangan, madang, maem, nguntal, badok, gaglak, nyekek, nutul, nyosor. Jawa niku, lara Jawa ra iso ngoten. Nggih napa mboten? Ngoten niku. Ibu-ibu ndonga kalih kula. Kersa napa mboten? Sing ngomong kersa meneh diyebuk lho. Sing lanang mendel mawon, mungkin dongane ibu-ibu mun rampung jenengan ngaminke sing banter. Ayo wong wedok ndonga kali kula. Bismillahirrahmanirrahim. Sak nggon-nggon wong ndonga iki tangane diangkat, mau kempet ngene iki ngopo? Kemayu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti. Kula nyuwun dumateng panjenengan. Sak wangsule kula keng pengajian menika kula niat ajeng basa kalih bojo kula yen kula mboten basa kula siap yen lambe kula udunen. Ayo sing lanang amin Allahumma. Mang titeni kok seminggu meneh ibu-ibu ampel gading cangkeme mrongos. Iki berarti mergo ora basa karo bojone. Ibu amin Allahumma.
Cie, amin kelakon. Bosan lho, Bu. Mangga lebu kamar, bojone tawani kelon. Nganggo basa sing apik. Ngono lho. Pak, untone mbon siap. Sing lanang ya basa. Aku ngerti isine apa paling iki. Ngapunten, Bah, nyuwun wekdal damel kotak amal. Ngerti. Aku jadi kon ngaji apa kon ngemis. Sabar, kotak amal akan dikeluarkan insya Allah tepat jam 5 pagi. Amin bae. Nomor 3, sing dirindukan surga. Wasaimina Ramadan, wong poso bulan Ramadan. Deloken sing nomor 4, apa? Wamut imil jian. Wong sing menehi mangan orang kelaparan. Balik ning panganan meneh. Lah awake dhewe niku dadi wong NU identik karo panganan, yasinan mangan, tahlilan mangan, selawatan mangan, manakipan mangan, maulutan mangan, rejepan mangan, tanggane lara njaluk didongake mangan. Delalah sing lara mati mangan meneh. Nganti rupane kaya takir kabeh. Ya, selawatan dhisik yo. Niki duwite kagem napa niki? Oh, nggih masjid. Lah masjid wis apikno nggih apa meneh? Oh, dari orang dadi. Ya Allah, ya Allah. Ya, kota amal nggih masjid. Demen napa WC? Oh mboten. Yes, selawat yo tak tes dhisik. Bocah terus siap-siap. Terus semangat, sangoni rung. Durung padha. Tapi santri Mas, sorry ya, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Amin. Yes, engko tak sangoni sate bae. Kyai sugih. Rambutnya dawa. Jangan tak tes ini sih. Wong Malang iki iso selawat apa ora? Kerang alam. Ayo. Kerang alam. Kera apa kera to? Kera. Kera. Kerang alam. Arek Malang. Boys lah. Nuwus. Apa? Ilaks. Aku ndelok kawatmu terganggu. Ya Allah, cangkem kok dipageri ya Allah. Aja tabu dhisik. Tes vokal dhisik. Karo panitia kotak infak rene, lagi masjid tak cemplungi kabeh. Panitia ini, panitia sing nganggo kotak infak. Jajar ning kene. Apa sing raine kaya kotak infak. Jejer kene jejer kene jejer jejer kabeh jejer. Tunggu dulu ya. Jangan bergerak sebelum saya gebuk. Jejer. Wah, wis kok tuwa-tuwa kabeh to iki. Ya Allah, kok akeh men, rasida iki rasida. Sabar, sabar. Tak ngetes vokal dhisik. Ayo bengok sing banter ya. Bapak NU Ibu Mus Limet. Aku lho sing kesel bengok-bengok Limet. Ulangi-ulangi. Bapak NU Ibu Mus Kakang Ansor Adeva Adevataya. Tahlilane saben malam Jumat mulai tahlilan padha nggawa berkat rahmat goblok. Berkat terus sing dipikir mangan meneh. Tahlilane saben malam Jumat mulai tahlilan padha nggawa rahmat. Madep rene kabeh kuwi tak kei duit. Balik kanan, gerak kabeh. Di dompetku, balik kanan. Angge bangun masjid aku nyumbang. Santai wae, Kiai sugih kok.
Lah kok malah tambah oke banget iki lho piye iki? Danjuk. Oh, dari sini satu-satu. Bismillah nyumbang masjid. Sing wis langsung mundur. Iki teko meneh iki ngopo iki? Ya. Wis langsung kono. Pelaris. Laris sangkemu laris nyumbang kok laris. Oh, ini. Iki wah HP-ne Vivo nyuting. Ya Allah. Mereka nggih. Ya sugih kiai ini Prabowo. Nyo, ayo selawatan. Eh? Tak tetel untukmu. Ayo selawat le. Salatullah salamullah ala Toha Bander. Salatullah salamullah Salatullah salamullah ala yasin habibillah.
turu dhewe ra ono kancane tanpa bantal tanpa geloso turu dhewe ra ono kancane tanpa bantal tanpa geloso. Dan warisan aku ngaji ning Malang duitku dirampok, duitku dirampok. Kowe ngomong ikhlas ikhlas. Kiai niki aku, Cuk. Mulah ngajari ikhlas ikhlas. Lah kula gadah prinsip. Tetaplah bersedekah senajan tau mboten ikhlas, daripada ikhlas tapi ra tau sedekah. Betul? Lebih baik sholat walaupun tidak khusyuk, daripada khusyuk tapi ra tau sholat. Lebih baik selalu membaca Quran walaupun tidak fasih, daripada fasih tapi ra tau maca Quran. Tetap ngaji yo senajan tau turu, daripada mripatmu melek gaweane ngeslot. Wong tua orang ati ngeslot. Allah. Ya oke, bocah hadroh tak sangoni kene, 500.000 nyo nggih hadroh. Oke, rene perwakilan. Oh. Oke, kene-kene sing rupane paling elek wae rene. Benerne dhewe. Ditambahi boten napa-napa, Gus. Cangkemmu ngono. Menungso ora ana syukure ngono. Wah, pecine NU. Sing pecine surga, sing pecine NU tak dongake mlebu surga. Amin. Pecine. Pribadi cangkemmu kanca-kancane lho. Pribadi. Lanjut. Kok wis jam 12 ya? Bocah kae iso selawat Iwak Bandeng ra? Iso ra? Iwak Bandeng ono iwak sepat, rai mung ganteng tapi rupane kaya penjahat. Iso ra? Wis sangoni ra iso. Mulih wae kono. Saged, Gus. Oh, saged ya. Aku tak ngopi dhisik kowe selawat Pak Bandeng. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Iwa Bandeng ono iwa sepat. Percuma gandeng, percuma gandeng, rendah tenang selawat.
Cukup kematian itu memberikan nasihat. Cara wali songo mbiyen niku ngelikke kula panjenengan sami babakan kematian. Niku nganggo lagu Turi Turi Putih. Turi Turi Putih ditandur ning kebun aku ono cleret tiba nyemplung mbok ira kembange opo opo cangkeme vokalis meneng aku ngetes kae lho iki rasa melu-melu to lak kowe iso aku ora gumun lak wong Malang iso aku gumun ngono lho sok-sokan ulangi-ulangi ganggu wae ulangi sembengoke banter tak dongake utange lunas. Turi turi ditandur turi hono clere tiba nyemplung bo ira kembange apa mbo ira ana manten anyar ora takaki kembang ki manten anyar kembang kembang kantil manten nanyar direng bedel ono celeret tiba njondel aku kaget cekelan kene kan kaget cekelan kene kok malah pentil iki le cangkeme polisi ini kok kene wis ngempet-ngempet malah diteruske. Turi-turi putih. Sira kabeh tak tuturi. Wong kuwi yen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Heh, wong ambel gading kula meh takon. Kain kafan rupane putih niku hukume wajib napa sunah? Sunah, sok tahu. Dadi ra kudu dibungkus kain kafan rupane putih iki ra kudu. Pamane kuwi celana lanang. Aku pengen sok mati kain kafan rupane ireng rapopo. Paling malaikat bengok, "Wow, pakai hitam siapa takut?" Ana ibu-ibu mati pengen kain kafan rupane ungu rapopo. Paling malaikat batin, "Wow, janda." Ayo caca NU Ansor iki banser. Pengen kain kafan rupane ijo, beneran li, malah ra takone karo munkar nakir. Dikira lemper. Sunnah pak, kain kapan rupanya putih niku sunnah. Oh,
Wong lanang wong wedok niku bedane lapisane. Wong wedok luwih kandel kain kafane tinimbang wong lanang. Mila wong lanang kudu paham, wong wedok kuwi wis mati wae boros apa meneh sih urip. Gitu Kiai. Lah wong nyatane wis mati kain kafane luwih kandel tinimbang wong lanang. Mila delok wong wedok iki, boros raine. Alis ketok apik ya lukisan, idep dawa ya sambungan, rai rata ya wedaan, irung mancung ya suntian, untu rapi ya kawatan, bodi ketok dhuwur ya sandal jinjitan, susu ketok gede ya ganjelan. Ngono wong wedok gaweane bengok-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi ki raimu iki lho. Nah ya apa-apa, jangan wong wedok niku nyuwun saya senenge dandan. Ngapa wong wedok senengane dandan? Soale wong lanang senenge nyawang wong ayu. Mila napa sesuk ning surga anane bidadari. Soale wong lanang niku senengane wong ayu, wong wedok senengane emas berlian. Lho, wong lanang karo wong wedok niku lak bedane siji. Wong lanang niku saya sugih, saya nakal, wong wedok saya nakal, saya sugih. Wong lanang sugih niku golek wong wedok sugih ora butuh lanang. Betul? Andane kok. Estu ge. Wong lanang iki lak sugih sing digoleki wong wedok. Wong wedok sugih ora butuh karo wong lanang. Mila saya tidak pernah mengizinkan istri saya bekerja. Soale kula gak ada pikiran, wong wedok kok nyambut gawe duwe penghasilan. Bendino dinafkahi wae karo wong lanang wani. Apa meneh duwe penghasilan dhewe. Melu bojoku tak kono omah. Ning omah ra sama gawe, tak kei duit bendino. Meneng. Kula mangkat ngaji bojoku kula tak wene ATM, tapi tidak saya kasih nomor PIN-nya. Kalau tenan pak, kalau kan zaman kere niku tidak pernah mengizinkan istri saya bekerja. Begitu saya menikah, saya bilang sama istri saya, cukuplah kamu menjadi tulang rusukku, biarkan aku menjadi tulang punggungmu. Oh. Karena saya punya prinsip laki-laki itu tulang punggung bukan tulang tulung. Wong lanang kok ingah ingih, kelemar kelemer, plonga plongong, itak itik ita itu apa meneh cerat cerut delongap delongop ngocang kayak kok ya iso lho wong kayak Mas Abi nyotake apel ditangkap awas nangkape po winter mantan copet kita gitu. Ya Allah, ya Allah. Turi-turi putih, sira kabeh tak tuturi wong kuwi yen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Lak mati mesti kabeh mati. Mong sakniki awake dhewe didisiki karo Pak Yusuf. Paling sesuk sing nyusul Saleh. Nidah. Kita doakan Pak Saleh panjang umur. Sak donya mati Saleh urip dhewe. Tapi nyuwun sewu nggih, dhewe Kanjeng Nabi lak ngeten. A'maru ummati ma baina sittin was sab'in. Umur umatku itu hanya antara 60 sampai 70 tahun. Sing lebih dari itu jarang. Rata-rata 60 sampai 70. Tapi nggih niku wau. Mati niku syarate ra kudu tuwa. Mila senajan to Pak Saleh luwih tuwa tinimbang Gus Miftah. Gus Miftah luwih nom tinimbang Pak Saleh, bisa jadi sing mati Pak Saleh dhisik. Pancet. Aku ki lara ngono nduk, aku tetep ngaji kok. Bojoku kadang protes, "Mbok istirahat riyen, Mbah." Ora. Karena saya punya prinsip annasu yamutuna ala ma'asu. Seseorang itu akan dimatikan sebagaimana kebiasaan hidup. Kebiasaan hidup seseorang akan menentukan bagaimana dia mati.
Kok jenengan sregep ngaji yo mati nih pas ngaji. Kok polisi gelem ngaji yo mati nih pas pengajian. Tapi lo polisi dolanan di pinggir dalan tok mati nih tabrak truk. Kayak bocah-bocah hadroan, yo matimu pas selawatan nih, eplek. Ono iki selale. Kan keren menjadi pecinta Kanjeng Nabi. Bocah hadro iki sing pede, kamu itu orang-orang mulia. Mbak-mbak kalau menikah menikahlah dengan anak hadro, ora mungkin anakmu dikeplaki. Soalnya wis ngeplaki hadro. Ana bocah hadro modalnya mung sarung. Ojo mau delok sarungnya tapi deloken ilmune goblok malah isine. Paling isine ya cilik. Kaya kula niku kuwesel, Pak. Wingi lara kula. Tetep kula ngangkat ngaji. Lho lak aku lara moro-moro mati kan keren diumumke ning Malang Raya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia ketika pengajian Bapak Soleh. Tapi saya meyakini Pak Soleh tiang saya ini. Maka saya berwasiat, tolong Pak Soleh jangan dikubur sebelum mati. Bukti ini nggih, wong niku mati sebagaimana kebiasaan dia hidup. Nyatane wong Malang lho. Wong Blitar lho. Kebiasane gawe mercon, yo mati ini kejeblukan mercon. Nggih mboten? Kuwi berarti hadis sing Kanjeng Nabi iki bener, Pak. Akhire jeblok mati sikile ning klopo, ndase ning isore. Maka saya berfatwa malam hari ini, menyalakan petasan di mata ulama hukumnya haram. Mengrungokke tenan. Haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. Son jeblok matane. Aduh, santri kula mulai, bah izin, apa? Saya pengen menikah dengan anak sekolah, boleh enggak bah? Tak jawab, enggak boleh. Lah pripun, ngenteni mulai. Cah sekolah dirabi aku, yang ngenteni mulai, disa sabar ngopo. Haram hukumnya menikah dengan teman sekantor, haram. Kakean, sak kantor wong satu dirabi kabeh. Ditandur niku artine dikubur. Neng kebon agung niku artine kuburan. Supaya ngerti niku kuburan biasanya diwanei patok. Yen patok siji jenenge tenger, kuburan niku patoke loro. Berarti tenger tengah. Lah napa kok ahli waris e Pak Yusuf iki kudu ndongake kaya sewu dinane niki? Soale ngerti wong ahli kubur niku tenger-tenger. Dikirimi donga men mboten tenger-tenger. Logika sederhanane ngeten lho, Pak. Abu Lahab niku musuhe Kanjeng Nabi. Eleke dinas wonten Al-Qur'an. Niku mawon tasik kesafaatan ben dina Senin azabe dikurangi karo Gusti Allah. Mergo pas lahir Kanjeng Nabi dino Senin melu seneng. Niku namung melu seneng. Awake dhewe teng mriki dadi umate Kanjeng Nabi. Nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Ndongake wong tuwa sing mati iki ya dawuhe Kanjeng Nabi. Kira-kira Pak Yusuf seneng napa mboten? Seneng. Bu, Pak. Almai buktine napa? Wong mati niku tenger-tenger. Ana hadise. Al-mayyitu fi qabrihi kal-ghariq al-muhawwis. Mayit itu di dalam kuburnya seperti orang yang terombang-ambing. Al-muhawwis yang membutuhkan pertolongan. Yang tadiru da'watan, mereka menunggu doa. Bapakmu ngenteni dongamu. Talhaku min abihi, lak sing mati mbokne, doa yang diharapkan dari bapaknya. Au min akhihi, atau dari saudara-saudaranya. Au min sodikin lahu, atau dari kanca-kancanya. Niki sing rawuh ya ana kancane Pak Yusuf, ana tanggane, ana dulure, ana anake, ana bojone. Wa idza lahiqathu, dan tatkala doa itu sudah diterima oleh si mayit,
kanat ahabba ilaihi minat dunya wa ma fiha. Doa tersebut lebih disukai oleh si mayit daripada dunia seisinya. Jadi awakmu kirim donga nggih bapakmu, kuwi luwih disenengi tinimbang bapakmu ning kuburan mau kirimi anggur. Malah mumet dasi lak mangan kepiye. Wa anna hadayal ahya lil amwat addu'a wal istighfar. Karena hadiah orang hidup kepada yang mati niku donga lan istighfar. Mila hakul yakin malam hari ini Pak Yusuf full senyum di alam kuburnya. Amin. Orang persoyo susulen. Ayo. Anaknya jawab urung siap, jadinya kangen kon nyusul ora siap. Maka saya enggak pernah percaya kalau orang mengatakan cintaku padamu sehidup semati. Dobos. Nyatane sing lanang mati sing wedok ora gelem nyusul. Ngene apa mboten, Bu? Sing bener nggih siir kula niku wau. Yen wis mati bondo ra melu. Bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing nemu sapa? Saleh. Allah. Lah banjer semangat lha ana acara niki pahalane banjer gedhe. Ini banjer tak kayak duit gitu ku rokok, banjer. Perwakilan. Soleh ki banjer po. Kowe ngapa njaluk-njaluk duit karo aku? Ya wis cah loro ki maju rene cah loro kuwi, rene. Ku njaluk duit aku. Ngono, tak kayak duit. Di soleh perwakilan banjer. Oh, duh, ora jalan. Soleh ki ambak, Gus. Soleh ki ambak cangkem. Ya gitu ku rokok. Ndi to? Soleh ndi to mangke soleh iki? Leh, tak kayak duit leh rene leh. Alhamdulillah. Sing juga aku wedang mau lho, ndi to? Soleh tak kamu? Hah? Sing juga wedang mau lho, sapa? Soleh, Gus. Soleh, kamu di mana Soleh? Hah? Ora iso perwakilan yo kudu soleh dhewe kok. Tasik ngitung yontro ya. Hah? Ngitung. Buka botol lah, malah mabuk kepiye soleh. Ngitung duit. Iki cah iki ngopo rene? Jaluk sangu, ya tak tesin dhisik. Lah iso jawab tak kei duit. Ya. Nyilih mikir ndih nyilih mik. Ki rupane kaya kotak infak iki, ya Allah. Cek. Ya, kaya mik. Jenengmu sapa? Nama saya Ahmad Rizki Maulana. Ahmad Rizki Maulana, kok jenenge padha karo aku Maulana? Aku malu. Masa kita sama? Kan wajahmu kayak Kipli. Kan aku Miftah Maulana Habibur Rahman, kamu siapa? Ahmad Rizki Maulana. Waduh bahaya. Kowe sapa? Kulo Aldi Putra Setiawan. Aldi Putra Setiawan. Oh, wajahmu tidak seindah namamu. Kowe kelas umurmu ro? Kelas 2 SMP. Kowe kelas piro? Sami. Loh. Kelas kalih, Gus. Kelas loro? Nggih. Kok iki koyo bapake koyo anake ngono iki. Ya wis tak kaya duit, apalagi Pancasila. Kula, Gus. Kowe, Pancasila apal ora? Apal, Gus. Ya coba madep rono wong sak Malang diajak maca Pancasila bareng kowe. Ndredeg, Gus. Eh? Ndredeg, Gus. Lah ndredeg. Oh, cekeli manuk ngene karo Pancasila. Ayo, celukane sapa Rizki? Nggih. Ya Rizki ayo Pancasila. Pancasila. Halah, calanang Pancasila. Ya sing gagah ngono lho. Pancasila. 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 Iya teruske. Diterangke malah bolan-balani wae. Kayak pacara kae lho. Satu. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Cangkeme meneng kono. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Oleh hikmat dalam kebijaksanaan.
perwakilan. Lima. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oh, pintar. Oke. Pertanyaannya bukan itu. Burung Garuda ke lanang apa wedok? Lanang, Gus. Kok iso? Kulo lanang, Gus. Bener, burung Garuda ke lanang soale burung. Ya, wes iki kowe. Cita-citamu pengen dadi apa kowe? Tentara, Gus. Wah. Kok ilang tentarane iki mau? Ngopo pengen dadi tentara? Mboten apa-apa, Gus. Lha ngopo alasane? Alasane membela negara, Gus. Oh, membela negara. Kuwi calon menantu yang baik. Oh. Negara saja dibela apalagi anakmu. Iya. Kuwi lak dadi tentara pesanku siji, untumu sing apik. Soale santriku wingi ra lulus dadi tentara gara-gara untune elek. Panitiane tak protes. Ngopo santriku ra lulus? Lah untune elek kok, Gus. Tak seneni panitiane. Tentara ki esuk tugasnya perang. Perang ki tembak-tembakan ora cokot-cokotan. Aku yang ngono-ngono. Kuwi berarti cinta karo negara. Nggih, Gus. Ya wis, tak tes ilmu pengetahuan umummu. Ya, sebutkan Indonesia dari merdeka sampai sekarang. Punya presiden banyak, sebutkan semua nama presiden Indonesia. Ayo. Satu. Soekarno. Oh, Bapak Soekarno, sing sopan lho Bapak Soekarno. Siapa Bapak Soekarno? Dua. Bapak Soeharto. Bapak Soeharto bagus. Tiga. Bapak Habibie. Bagus. Empat. Bapak Gus Dur. Lah Gus Dur rasanya nganggu Bapak goblok. Gus nganggu Bapak. Gus Dur. Lima. Ibu Megawati. Bagus. Enam. Bapak SBY. Tujuh. Bapak Jokowi. Delapan. Prabowo. Cangen di. Sing ngajari sapa? Bagus. Kuwi ngopo seneng karo Prabowo? Gus Miftah kiai Prabowo. Oh. Sangoni. Kowe Pancasila tak apal kowe jeruk wae sangune. Sing akeh, Gus. Sopo sing ngomong sing akeh iki? Kali-kali, Gus. Kali-kali. Sekawan, Gus. Sekawan apa? Sekawan, Gus. Enggak, sekawan apa? Kula kali niki kali. Oh, kowe 200 ki 200 ngono? Nggih. Ya wis, santai wae mong 200 ora apa-apa. Nyorong 200. Nah, kowe 200. Kowe anak buah Prabowo tanpa 100. Soleh, Rini. Eh, kene iki. Wis, ya makasih le ya. Setunggal ewu, Gus. Jenengan Soleh. Pak Soleh dalamnya pundi? Mriki mawon, Gus. Mriki mawon pekerjaane napa? Mebel, Gus. Mebel. Sombong. Oh, tukang gawe meja ngoten niku. Nggih, Gus. Pantesan rupamu kaya meja. Pak Soleh umure pinten? 40, Gus. Kok raimu tua banget iki lho. Aku 42 lho aku iki. Mosok 40 leh? Oh, berarti aku nyeluk Soleh ora dosa. Soleh kula lho tuwa. Kula tak pikir 50 iki mau. Lah raine metenteng kaya ngene ya. Kowe lak kerja mebel ka sedina bayarmu piro leh? Sedina bayare piro? 300, Gus. Piro? 300. Ya wis 300 sedina. Matur nuwun, Gus. Ya, aku ingin ana tukang mebel tak kaya duit, mulih wonge setruk. Langsung buat ora-ora. Nonyo, Pak Soleh. Ning degan ku entek leh iki lho, gara sak upil iki lho. Sampun telas, Gus. Ya wis telas. Kuwi ndi bojo ta? Tata. Setunggal, Gus. Oh, anakmu piro? Kali, Gus. Loro. Tak dongake muga-muga mulih bojomu meteng meneh. Ya. Kembar 15. Nggih, nuwun Pak Soleh. Lah ndi dhuwit dicelengi apa ditabung? Dicelengi, Gus. Ditabung. Nggih, Gus. Ngopo kudu ditabung? Aja mok celengi. Ana istilah bayi tabung ora ana bayi celeng. Ya, nuwun Pak Soleh ya. 40 Pak pikir saya ikut ya Pak. Kulo iki 42 lho. Kan ganteng aku. Nggih, Gus. Lah iya. Ya wis, matur nuwun Pak Soleh.
Mikir gorengnya kok malah ganggih-ganggih. Ini nyoleh ya? Iya. Cerewet bae soleh. Sewenang soleh telung atau sewu. Tambahi dana kenakalane masih. Insyaallah ala. Cangkeme kancane ya dipikir no Gusti. Mosok ya kon mikir raimu cocok niku lho. Kowe mejite wis tak bantu goblok protes wae soleh iki. Nah, awake dhewe niki nyuwun sewu. Dimotaken lono wong mati ngoten niki. Idza mata ibnu adam ing kota amalu illa min salasin. Kalau mati anak Adam niku terputus kecuali telung perkara. Sing menarik ngeten, Pak. Tingkatan pertama yang tidak akan terputus adalah sedekah jariah. Kuwi berarti napa? Mumpung jenengan urip, duwite nggonen kanggo sedekah. Aja pelit. Ngeten lho. Masalah panganan mawon iki. Niki wong Jawa niki lak gawe acara iki tenan mangeling-elingan. Mangso dakoh panganan. Man at'ama musliman biti binafsin kataballahu lahu alfa alfi hasanatin wa maha anhu alfa alfi sayyiatin wa rafa lahu alfa darajatin. Man sing sapa wonge atama aweh mangan sapa man musliman ing wong muslim biti binafsin dengan full senyum. Kataba mongko nyatet sapa Allah, wa Gusti Allah lahu kedue man alfa alfi hasanatin. Jenengan sedekah panganan sepiring mawon, dawe Kanjeng Nabi akan mendapatkan sejuta kebaikan. Mila napa sanika ana istilah sedekah Jumat. Soale dina Jumat niku dina sing paling apik. Contoh niki ahli waris. Kowe lak Jumat sedekah panganan mok kaya ning masjid apa ning panti asuhan niate nggih bapakmu kuwi pahalane ditampa. Makane terus no rasa pamer malah sudah-sudah. Contoh ngeten Bu. Ana wong teko teng Kanjeng Nabi. Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telah datang seorang laki-laki kepada Nabi, ya Rasulullah, hei Kanjeng Nabi, inna ummi qad matat. Ibuku lo yakti sampun sedo Kanjeng Nabi. Afa yang fa'uha ing tasaddaqtu anha. Apa to ana manfaate yen kula sedekah kagem mbok kula? Kala Nabi jawab, dawuh na'am, ho'oh tenan. Ho'oh tenan. Dadilah wong tuwane mati jenengan sedekah atas nama wong tuwane, kuwi sing ning kubur full senyum. Mila napa siir sing kula viral kene kok judule saben malam Jumat. Seneng niku sing mati. Lah awake dhewe sing urung mati niki kudu kelingan. Tugase awake dhewe sadurunge mati niku napa? Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kon gawe cerita. Cerita sing paling disenengi karo Gusti Allah niku cerita sing apik. Mila awake dhewe sadurunge nyusul Pak Yusuf kon gawe cerita sing apik. Kula rene gawe cerita jenengan tindak mriki nggih gawe cerita. Lah critane apik sesuk bakal diceritake karo putu-putune. Nggih napa mboten? Sapa mbahku Miftah, so anak putuku mesti nyeritake. Mbahku jenenge Miftah. Sapa kuwi? Kiyaine Lonte. Sok bakal critake kalih anak-anak cucu kula. Kiyaine Begeng. Sapa mbahmu Miftah? Sapa kuwi? Selebriti sing paling akeh raine dilukis ning bokong truk. Anak kula sok cerita. Kula niku dinobatke teng muri rekor muri sebagai selebritis yang wajahnya paling banyak dilukis di bokong truk, 300 truk, bahkan mobil tangki sedot WC. Kuwi ana gambarku tak kandhani. Lah, soalnya napa? Inna nahnu nuhyil mauta
wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Sing bakal didelok anak putune awake dhewe niku sesuk asarnya, bekase, bekas kebaikannya. Mila napa kok ana anak hormat karo wong tuwa? Karena banyak tinggalan kebaikan yang bisa diceritakan oleh anak cucunya. Mila ora ana rugine le. Kowe kudu iso mbanggake wong tuwamu sing ning alam kubur. Carane piye? Tumindak apik supaya bapakmu ning kono full senyum. Kula niku lak ngomong soal keluarga, Pak. Kan ana dawuh ngeten. Akrifu ansabakum tasilu arhamakum. Awake dhewe iki kudu kenal karo anggota keluarga supaya silaturahmine mboten terputus. Ora saiki, ora kaya saiki. Minta 100 supaya silaturahmi tidak terputus. Apa le? Gus Miftah Tulus minta dulu 100. Nyoh, cerewet bae kowe. Malah kiai ini dipalak iki lho. Ya Allah. Gus Miftah Tulus minta dulu 100. Kita semuanya harus meninggalkan asar, bekas kebaikan. Makanya kalau wong niku apik, tetap dikenang sepanjang zaman. Gus Dur sampai sekarang namanya harum, bahkan semakin harum. Kenapa? Karena banyak tinggalan-tinggalan kebaikan. Makame ra tau sepi, kotak infake kebak terus, nggih nyumbang panti asuhan. Wis mati lho cik iso nyumbang. Niku Gus Dur. Kalau menurut Habib Lutfi, Pak, salah satu hikmah haul dan peringatan kematian niku nopo? Menumbuhkan rasa malu. Rasa malu kali sinten, Pak? Karo sing mati. Sing mati tasih iso paring manfaat, moso awake dhewe gawe rugi. Wong sakmene mbane mungkin ana sing musuhan, tapi gara-gara haule Pak Yusuf niki 100 hari ini, diajak tahlilan kabeh kompak kok. Begitu afdalu dzikri falam annahu, kabeh sing musuhan jawab la ilaha illallah, la ilaha illallah, padahal musuhan tapi iso kompak gara-gara wong mati. Paling sing beda mung obahe ndas. Wong NU lak tahlilan ndase beda-beda to, Bu. Ana sing mantuk-mantuk tok afdalu dzikri falam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ana sing miring afdalu dzikri falam annahu la ilaha illa la ila illa. Ana sing kaya entung kaya ndilor ndi kidul. Abdul dzikri falam ana la la illa la la illa la la illa. Sing coba pet yo ana, Pak. Abdul dzikri falam ana la la illa la la illa la la illa la la illa. Sing mau mantep yo ana. Abdul dzikri falam annahu la ila la inna inna. Sing kemayune pol ya ana afdalu dzikri falam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Kuwi kaya mudine ampel gading. Ana Mbah Mudin iki. Mudin. Tak kaya duit mudine. Aku karo Mudin sayang aku, yakin. Soalnya Mudin ku paling ikhlas sak donya. Nggih napa mboten? Gaweane ngedusi wong mati ning yo ora njaluk genti didusi niku Mbah Mudin. Ndi mudine? Takke dhuwit niku Mbah Mudin. Niku wong paling ikhlas sak donya niku. Kene mudine jenenge sapa? Hah? Muhammad Najib. Ndi wonge? Ondele. Mesti rupane kaya bandoso. Niku wong paling penting Mbah Mudin niku tak kandhani. Nggih napa mboten, Pak? Mudin nak teng kampung kula niku, Pak. Dari urusan kelahiran sampai kematian, Mbah Yai. Niku Mudin. Awake dhewe karo Mudin kok sia-sia. Lak duwe mantu polisi banggane romo. Mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? Tentara. Mantumu sapa? Lurah. Mantumu sapa? Mudin. Ayo, pada esok polisi mati. Sing bungus apa ndan? Mudin.
Tentara mati sing bungkus apa? Motif. Lurah mati sing bungkus apa? Motif. Motif mati bungkus dhewe. Ayo. Ngono kuwi gratisan kok Mudin ora disangoni belas kok. Wong penting niku. Ora teko Mudine yo. Den, duitku jek oke iki lho, Den. Heh? Bu Mudin. Lali iki bojone Mudin. Rene Lel, Rene Lel. Ya Allah bojone Mudin kok lemune kaya ngene ya Allah. Saawak kok weteng kabeh Bu Mudin. Loh, Mudin kuwi kuat iso nglakoni profesine sebagai Mudin karena didukung sama istri yang salehah. Iki Mudin cewek. Wo, iki Mudin cewek. Ya tak kaya duit, Mudin cewek. Yo, 500.000. Mudin kok. Ayo, saya tak takoni saya kira tes dhisik. Salat rakaat, salat jenazah berapa rakaat? Omong papat tak ajar kowe. Jenengan Mudin beda. Tak takoni duwe pengalaman serem mboten. Eh? Gadah pengalaman nopo selama dadi Mudin beda? Banyak pengalaman yang saya alami selama apa? Saya menjadi perawat jenazah. Yang paling tak terlupakan selama merawat jenazah. Sing merawat jenazah lanang apa wedok? Saya merawat yang perempuan. Yang perempuan. Ya. Apa pengalaman yang tidak pernah terlupakan? Salah satunya. Salah satunya ada yang kejanggalan yang orang lain tidak mau mengurus. Itu saya yang berani untuk mengurus. Kenapa enggak mengurus? Waktu pandemi. Semuanya takut untuk mengurus jenazah tersebut. Karena corona. Iya. Terus? Dalam keadaan keluarganya kurang mampu, sudah konsultasi sama rumah sakit, ternyata untuk perawatan jenazah diminta biaya 3 juta untuk pemandian COVID jenazah. COVID ini mati kan bayar 3 juta. Iya, betul. Diancuk rumah sakit ini. Cancuk banget memang, cancuk banget. Lah, piye lho Pak? Wis mati, jenuk 3 juta nih lho. Terus mau rawat dhewe? Iya. Kamu pernah kena COVID gak kemarin? Alhamdulillah tidak sama sekali. Oh, berapa jenazah COVID yang kamu urus? Banyak. Dalam satu bulan di daerah Tirtomerto sekitar 140-an lah. Mas, tambahin 500 meneh. Ini wong penting, ini wong penting. Ini. Terima kasih, barakallah. Alah, Mudin kok kemayu nih? Hah? Ki Mudin ngendi iki? Kemayu. Mudin Tirtomerto, Gus. Oh, Tirtomerto. Terus kalau pengalaman horor ada enggak? Ada sih. Apa? Ada satu jenazah yang enggak bisa matanya terpejam. Loh. Saya mendelik, Gus. Oh, matanya mendelik. Mendelik, Pak. Ah. Persis kayak Gus. Persis ya? Matamu persis ngau. Malah persis iki lho. Sing lak ngurusi jenazah nih kok dibayar mboten to? Mboten. Dari memandikan, mengkafani, mensolatkan sampai menguburkan. Iya, tidak gratis. Gratis. Ya Allah. Tambahi. 300 meneh. Alhamdulillah barakallah. Iki wong ikhlas iki sumpah ya Allah. Ono ora jenazah sing mambu no ya ono? Ada ku. Wong iki malah cangkemmu dhewe abape dhewe. Saya kalau merawat jenazah selalu pakai masker, Gus. Oh, pakai masker. Ya, jadi virusnya enggak nyebar kemana mana-mana. Ngono ki habis makan gitu lak kelingan jenazah ya iso mangan cangkemmu. Pernah sih. Pengalaman pertama saya enggak bisa makan 2 hari, Gus. Enggak bisa makan. Ya. Bisa kelon enggak sama suaminya? Bisa. Nggih, pun buleli matur nuwun nggih. Nggih, matur nuwun. Wis mulih kancane traktir iki ya Allah ya Allah. Lha sing heboh kancane iki ya ngopo ya iki? Sing heboh kancane. Shalatullah salamullah ala Toha Rasul. Shalatullah. Gose. Semua HP-nya sekarang diangkat kita selawatan. Mumpung tasik maulid Nabi, moga-moga pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Amin. Yuk, semuanya diangkat.
Lampunya dimatikan, kalau enggak bisa mati solehnya yang dimatikan. Loh, si dimateni si madep rono. Kayak kono si dimateni madep rono, lampu tembak aja loh. Semuanya apa diangkat? Sing dhuwur. Wah, terus. Nah, semuanya diangkat. Semuanya diangkat. Mereka pun dimbak mereka. Ler, utara. Mereka pun di utara. Nanti bareng-bareng digorake ngalorien nggih. Semuanya diangkat sedulur. Semuanya diangkat. Salam kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo bocah hadroh siap-siap. Shalatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Shalatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawasan Habibillah wabilati Rasulillah. Selaku hehehe, nah,
Napa? Jaluk disangoni kabeh. Ngenteni Gus Miftah dadi presiden. Presiden Amin. Para pendosa. Silaturahmi milih Prabowo. Hooh, hebat bae. Wis penting akur nggih, beda pilihan ra apa-apa. Sing penting aja medhot paseduluran. Sesuk lak awake dhewe mati sing layat tanggane, dudu calone. Awake dhewe mantu sing rewang tanggane, dudu calone. Awake dhewe lara sing tilik tanggane, dudu calone. Mila beda ra apa-apa sing penting akur. Mlebu kamar arep kelon karo bojone, ora usah debat capres. Engko sing lanang aku Prabowo, sing wedok aku Ganjar, malah rasido kelon. Malah eyel-eyelan calon presiden. Beda ra apa-apa sing penting akur. Sing kula suwun siji, silaturahmi. Silah niku artine nyambung, rahmi niku artine kasih sayang. Silaturahmi karo sing urip ya ketemu, silaturahmi karo sing mati ya didongake. Kagem almarhum Pak Yusuf Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi khusnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Keluarga ahli waris matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.